Jaman saiki pancen wong-wong rada tatanan gawe lagu ya mbok ya sing iso nonton omah, ora malah jelomprongke karo omah. Kok sik to Dole. Kowe durung ngrungokke kok wis nguman-nguman. Ana tetembungan. Aja memangan yen durung weruh rasane kang dipangan. Aja mengangguk yen durung ngerti apa kang dienggo. Kowe ngrungokke dhisik Dole. Aja njur langsung sakarepe dhewe. Pak, Bapak, Bapak. Mer, walah mer diceloke ket mau kok malah ora ndang semaur. Jebule kupinge malah disumpeli genset. Kuping kok disumpeli genset. Apa ora bledos Dole? Ayo wae lho mer. Ket mau diceloke kok malah kaya ngono. Kowe jane ngapa mer? Aku lagi ngrungokke lagu Dole. Walah mer meng lagu kok mbok ora mangpat mbok rasa dirungokke mer. Dole aja ndakwa sing ora-ora. Lah nek ra manfaat ya ora tak rungokke Dole. Kowe paling nek krungu langsung kelingan. Kelingan apa mer? Karo Ajeng Febriya. Tenane. Iya Dole, cah bagus. Lagune apa ya, Pak? Seluntupan Dole. Lah tenan. Walah mer kok ngono amang banget. Jaman saiki pancen wong-wong rada tatanan gawe lagu ya mbok ya sing iso nonton omah, ora malah jelomprongke karo omah. Kok sik to Dole. Kowe durung ngrungokke kok wis nguman-nguman. Ana tetembungan. Aja memangan yen durung weruh rasane kang dipangan. Aja mengangguk yen durung ngerti apa kang dienggo. Kowe ngrungokke dhisik Dole. Aja njur langsung sakarepe dhewe. Oh, iya Pak. Pancen penak. Mahuk-mahuk ngono lho, Pak. Iki ceritane ngandani wong sing wis bebojoan kowe to, Pak. Sing gawene selingkuh wae kowe. Wah, nek ngono aku njaluk sepura ya, Pak. Wah, aku ora ngerti ya, Pak. Lan kanggo Mas Wendige sing wis nulis lagu iki, lan kabeh wae sing mirengke lagu iki, wis pokok men tak dongake lah, muga-muga paringi lancar kabeh. Ya wis, Pak. Aku tak lunga sih ya, Pak. Tak ning warung golek rokok.